jenengan atau mungkin nanti bisa lewat video call. Nggih, lewat Zoom juga bisa. Nggih napa nggih? Umpama jaraknya jauh di mata tapi dekat di HP. Betul kan? Belajar berjanji hari apa? Mungkin kula mau jenengan mirengaken, mungkin enten sing mau setunggal-setunggal kula semak. Mergi kula mireng niki wonten sing imami tahlil kathah sing dereng fasih. Nggih napa nggih? Lah sing liyane alah ben wis apik gelem munggah. Ini wis apik, tapi harus ditingkatkan lagi kualitasnya nok maca sing fasih. Sebab napa? Nek kula jenengan maca mboten fasih dibiasakno, akhirnya generasi ini muda niku oleh maca ngimami tahlil yo ngawur. Maca dibak yo ngawur. Oke? Setuju? Nah, saniki ayo selawatan bareng-bareng nggih. Selawatane sing rondok rancak Mas e. Nggih. Ya ayyuhan nabi wal kaukabu turri. Ya ayyuhan nabi wal kaukabu turri. Anta imamul hadrah sultanuhal ghaibi. Anta imamul hadrah sultanuhal ghaibi. Saged nggih? Terus mungkin kalau selawatan jangan jawab Allah, tak wangsuli malih. Ya ayyuhan nabi Allah wal kaukabu turri. Ya ayyuhan nabi wal kaukabu turri. Anta imamul hadrah sultanuhal ghaibi. Anta imamul hadrah sultanuhal ghaibi. Ayo Mas. Ayo Mbak Intan sama nong kene. Sampeyan medhun pisan, Mbak. Niki mike panjang mboten kabel niki. Mbak Intan ini turun sekalian. Panjang ya. Mbak Intan sampean di sini aku tak rene. Ya ayyuhan nabi wal kaukabu turri. Ya ayyuhan nabi wal kaukabu turri. Anta imamul hadrah sultanuhal ghaibi. Anta imamul hadrah sultanuhal ghaibi. Wal kaukabu turri. Ya ayyuhan nabi wal kaukabu turri. Anta imamul hadrah sultanuhal ghaibi. Anta imamul hadrah sultanuhal ghaibi. Hey! Dereng ngantuk nggih? Ayo Mbak. إني عبد Allah. حملي ثقيل. فإني عبد حملي ثقيل. ولذنوب مثل الرمام. ولذنوب مثل الرمام. أيها النبي الكوكب ضري. الله. يا أيها النبي الكوكب ضري. أنت إمام الحضرة سلطانها الغيب. أنت إمام الحضرة سلطانها الغيب. يلا gue tombol ngantuk Mas kayak selawatan sing rancak-rancak ya.
Tenane mboten ngantuk nggih. Kayak sing rame-rame neh Mbak Intan nggih. Habibi Nurul Ain ya syakil ayale عاشق عن سنين khair wong wis sayu suarane luar biasa nggih. وغير التبال Habibi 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 ya Nurul Ain Habibi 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 ya Nurul Ain. Saged apa mboten? Ya Syakil Hayale Habibi ya Rasulullah Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo semuanya tepuk tangan. Ayo. Yang bisa lagunya boleh bareng-bareng bersolawat bersama Vinanda. حبيبي يا نور العين يا شكل حيالي عاشق على سرير وغير التبالي حبيبي يا نور العين يا شكل حيالي عاشق على سرير وغير التبالي Habibi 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 ya Nurul Ain Habibi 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 ya Nurul Ain Syakil Hayale Allahumma sholli ala Muhammad. اللهم صل عليه Mugi-mugi ini awal kegiatan yang membawa barokah. Amin Allahumma. أجمل عيون في كون أنا أشوفها الله عليك الله على شهامة أجمل عيون في كون أنا أشوفها الله عليك الله على شهامة عيونك معايا عيونك كفاية عيونك معايا عيونك كفاية تنور ليالي Habibi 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 ya Nurul Ain Habibi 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 ya Nurul Ain. حبيبي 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 يا نور العين لقي حبيبي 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 يا نور حبيبي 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 يا نور العين حبيبي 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 يا نور العين يا شكل حياة اللهم صل على سيدنا Subhanallah luar محمد biasa semangatnya niki. Mboten enten sing ngantuk nggih. أجمل عيون في كون أنا أشوفها الله عليك الله على شهادة أجمل عيون في كون أنا أشوفها الله عليك الله على شهادة عيونك معايا عيونك كفاية عيونك معايا عيونك كفاية تنور ليالي Habibi
ngos-ngosan. Iya. Habibi. Niki lagi nyanyi tok lah sing aku yo ngecepres yo nyanyi. Lah setengahno mugi-mugi kula sak kanca-kanca paringi sehat nggih. Selo-seloi biasanya rontok prai niki alhamdulillah mergi Allah niku pirsa kebutuhan kula dandan bentino cek glinding iso ngaji terus alhamdulillah. Jadi Pak Lurah jenengan mboten nyumbang mboten napa-napa nyumbang ya alhamdulillah. Ora nyumbang insyaallah paringi cukup karo Gusti Allah cukupi dhewe. Lanjut. Sampeyan nang kene ora apa-apa, munggah ya ora apa-apa. Ya ngadeg nang kene latihan. Dadi aku ngadeg jam-jaman. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, beja-bejane wong sing gelem maca selawat iso ngrasakno kabeh kenikmatane nang warga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ngantuk napa dereng? Sampun napa lanjut? Sampun napa lanjut? Nah, Bapak Ibu niki acarane acara halal bihalal. Nggih napa nggih? Yang punya istilah halal bihalal niku namung Indonesia. Nang Arab renek, nang Singapura renek, nang Malaysia renek, nang Hong Kong ora enek. Eneke teng pundi teng Indonesia. Sing damel istilah halal bihalal niku sebenarnya sudah mulai zaman Bung Karno. Dados bakda kemerdekaan Indonesia Bung Karno niku pingin sedoyo podo kumpul guyub. Akhirnya beliau sowan datang salah satu kiai masyayikh. Beliau siapa? Mbah Yai Hasyim Asy'ari. Beliau sowan ke sana, Yai, kula pingin nglumpukno semua orang-orang yang ikut berjuang waktu kemerdekaan Indonesia. Kabeh sing tak kumpulno ora wong muslim tok. Soalnya sing berjuang waktu kemerdekaan Indonesia tidak hanya orang Islam, tapi sakliyane wong muslim yo nderek berjuang. Akhirnya oleh Bung Karno sampai diundang, dari situlah terlahir istilah halal bihalal. Intinya piye? Nah aku ngelakno sampean halalno sampean sepuro. Nah aku tahu bersikap sing rapenak sampean halalno sampean sepuro kosong. Alhamdulillah. Teng mriki ayo belajar kosong. Menawi wonten pengurus sing ngomong ngendikan mboten nyeketake jenengan supunten nggih. Pengurus nggih ngonten nek enten jamaah sing angel tuturane niki nggih disepunten nggih Bu pengurus nggih. Menawi Pak Lurah ada janji-janjinya yang belum ditupati jenengan sepunten nggih. Hati nak jenengan pingin demo Pak Lurah, biyen janjine A B C kok gak dilakoni nggih Bu nggih. Zaman saurunge dadi lurah gak kaprah sering dolan, begitu dadi lurah ra tau dolan. Ra usah jenengan rasani. Ra usah jenengan do, nek petok wae langsung matur, kuwe maleh gaya. Kuwe maleh gaya, kuwe maleh gaya, maleh gaya, maleh gaya, maleh gaya, maleh gaya. Dadi rasah dirasani, nek jenengan rasani kenaan Pak Lurah dosane kalong. Bu, dadi langsung petuk kuwe maleh gaya. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi iki istilahnya halal bihalal. Memang minta maaf itu budakmu mudah. Makanya api-api wong niku sing gelem jaluk sepuro. Elek-eleke wong sing ra gelem jaluk sepuro. Luwih apik nah enek-enek wong gelem nyepuro. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lah wengenane riyatin enten napa mboten sing dijak riyadinan mampir mboten pura nenten napa mboten? Yo sampean gak nomahe Bu Sumes njaluk balon. Allah sudek. Apa kan Bu Syukrah tapi nek ngomong lho larakno ati aku ciling yo sampe saiki. Enten napa mboten wengenane sing ngoten? Enten tiange nggih dugi. Ya Allah, Bu. Rasa mangkel ki ayo diilangi. Rasa gelo ayo diilangi. Dendam ayo diilangi. Sebab awak dhewe nek ra gelem nyepuro wong, dosane awak dhewe ya ora disepuro kalih Gusti. Nek anak wong gak gelem nyepuro wong sakale jirene wong kuwi ngeleki, gelakno, berarti tiang niku lali nek awake dhewe niku ya tau kleh. Nek anak wong ora gelem nyepuro jenenge wong sok
Lah wong sok suci niku gak disenengi karo Gusti. Paham? Paham napa hampa? Hampa napa paham? Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih, dimulai begini tik. Mulai saiki tik nggih, gak oleh gelo karo wong. Nggih, gak oleh mangkel karo wong. Lah jenenge kula digelakno to Bu? Oke. Gelo wong gak apa-apa. Cuman nek gelok ra usah ngajak wong liya kadang-kadang kekurangan kula jenengan Bu tak paringi contoh nggih sing pojokan niku sinten niku asmane Bu jenengan? Iya kamu yang senyumnya manis itu siapa sih kamu? Iya Bu sinten? Asri kapan kue bali kue lunga Sri ora pamit aku barane Sri Kandi pamitmu neng pasar arep tuku trasi nanging saiki kue ora bali Mbak Sri Bu umpama kok kula mboten remen kalih Mbak Sri iki rasah ngajak wong liya supaya ora seneng karo Sri nggih napa nggih kadang-kadang eleke awak dhewe nek gak seneng wong kabeh dijak melok ora seneng ya wis rasa bela-belan aku saiki wis belanan Mbak Sri kok nggih napa mboten wong kene nek sing ngono terah sae ya melok menyang kudunge rupane ya ijo sing manggok nguarep dhewe Allahumma sholli ala Muhammad. Niki eleke awak dhewe nggih. Sing nomor loro, nek gak seneng wong senengane cerita sing ora-ora, betul. Sing gak enek dienek-enekno, roh to ora? Lurah ki saking ndak sugih, tibake ngingu sugih. Bu. Nek gak enek rasah dienek-enekno. Dadi gak seneng itu hak bebas gak sedep yo Allah kelakuane wong sekar Allahumma sholli ala Muhammad gak seneng cukup gak seneng gak usah ngajak-ngajak wong liya ora seneng nek gak seneng cukup gak seneng tapi ora perlu gawe cerita sing ora setuju cocok alhamdulillah wonten acara halal bihalal niki selain kula ngajak jenengan supaya wis gak enek rasa gelo mbek wong supaya ora dendam karo wong ayo guyub rukun karo sapa wae oke setuju nyambung dulur niku ora gampang nok medhot dulur niku sedina iso betul napa betul nggih napa nggih kadang 1000 kebaikan akan kalah dengan 1 keburukan nggih napa nggih gawene dibantu begitu keceklik enek perkara sing ora cocok walah sing diling ki eleke ora apike betul napa betul nggih napa nggih nah makane saniki ayo guyub rukun karo tangga rukun karo bojo rukun karo dulur rukun insyaallah kanthi kerukunan desa niki dados desa sing barokah amin Allahumma Pak Lurah kula pun mengenane pun matur teng buke dados waktu awal kula ngaji Desember kula kan fatayatan teng mriki pas lagi kinyis-kinyis metu idah babar pisan walah kinyis-kinyis metu idah babar pisan kula matur teng jamaah sok ben ayo gawe pondok nang Sekar lah winginane kula nggih matur teng Bu benjing kula nggih diwangi damel pondok teng Sekar ben Sekar ki enek kiyaine amin Allahumma sebab desa atau daerah sing enten pondoke niku insyaallah daerahe aman teko Moloboyo saking bahaya. Kenapa? Karena kalau ada ulama, ada orang alim di situ, insya Allah barokah sumrambah desane dadi desa sing barokah. Termasuk sakniki Indonesia kathah bencana, kathah ujian. Nggih napa nggih? Bencana lak bertubi-tubi. Ujian iki bertubi-tubi. Karena apa? Kathah ulama sing dipundhut kalih Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah ulama niku tugasnya termasuk napa? Nirakati jamaah. Nirakati umate. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Pokoke daerah nek gak enek ulamae. Daerah kok gak enek paku bumine niku biasane daerahe ora aman. Pengin desa niki aman apa mboten?
desane barokah napa mboten? Sakniki ayo kerjasama kula ikhtiar benjing damel pondok sareng-sareng kali jenengan. Sakniki jenengan ya kudu ikhtiar anak-anake padha dipondokno. Oke. Lah nek pondok dadi kiai sapa? Lah kula kenteng mriki bendino. Lah gak butuh ngamen to piye? Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih mugi-mugi harapan kita wujud nggih. Dimulai-mulai sakniki termasuk ibu-ibu fatayat muslimat kudu ngadakno dibaan napa berjanjian setiap malam Senin napa setiap malam Jumat. Nok malam Jumat itu kan sunnah awak dhewe maca selawat saakeh-akeh. Malam Senin iku malam kelahiranipun Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Dan di acara halal bihalal niki selain kula ngajak jenengan aja gelo mbek wong, aja dendam karo wong, selain kula ngajak jenengan supaya rukun, sing nomor 3 ayo fatayat muslimat mriki ditingkatkan kualitasnya. Dan cara meningkatkan kualitas niku bagaimana? Tidak cukup rutin derek fatayatan mawon, nggih. Piye terus amriye fatayat niki tambah maju? Kualitas nopo? Sing paling penting adalah kualitas akhlakul karimah. Kualitas akhlakul karimah dimulai dari mana, Bu? Ibu, akhlakul karimah dari mana? Nek kalih koncone belajar basa, saged napa mboten? Pripun Mbak Yu, kabaripun? Saged napa mboten? Isin Bu. Ora kulino Bu, niki termasuk salah satu kualitasé fatayat muslimat. Nggih napa nggih? Selain kualitas akhlakul karimah, kualitas nopo? Kualitas ibadah. Niki nyuwun sewu tasik kathah ngibadahe sing keter napa mboten? Tasik napa mboten? Tasik kathah sing ninggalno salat 5 waktu napa mboten? Iki aja dibaleni. Mas yo bendino setiap kegiatan melok yo seragaman ijo-ijo nek salate ditinggal yo percuma. Nggih napa nggih? Iling jalan kita setelah ini adalah akhirat. Nang akhirat ora ana sambel tomat. Nang akhirat ora ana sego berkat. Ning akhirat ora ana jajan donat. Anane siksane malaikat, anane siksane ya Rasulullah salamun alaikum ya Rabbi asyani wa darati atmata ya jiratal alamin ya hailal judi wal karami ya hailal ora ana jeneng bubur nggih neng bubur ana rujak cingur neng bubur ora ana napa Bu wedang kencur. Kula nek seneng wedang kencur kangge melagakan tenggorokan, betul. Anane yo siksane kubur, anane yo siksane kubur ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa darati atfata ya jiratal alamin ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami. Awak dhewe niki lak bakal mati nggih. Nek mati ra nek sing ninggoni to nggih. Sing ninggoni awak dhewe napa 3 perkara. Napa wau? Amal soleh, nggih, amal kebaikan. Sing nomor 2 sedekah jariyah. Sing nomor 3 dongane anak soleh dan solihah. Awak dhewe kudu pertama golek sangu saakeh-akeh. Terutama nopo? Ibadah salat 5 waktu jangan sampai kita tinggalkan. Oke? Setuju? Sebab yang dipertanyakan tentang alam kubur pertama adalah sholat. Sing nomor 2 napa wau? Sedekah jariyah. Wau jenengan pun sedekah insyaallah niki kangge sangune mati amin Allahumma. Sing terakhir napa? Dongane anak soleh dan solihah. Lah niki angel.
nok gak awak dhewe ngajekno anake. Niki angel nok kula jenengan boten nyangoni ilmu agama. Mila monggo putra-putriku to dipondokno dingajekno amin Allahumma. Amin Allahumma. Lah kualitas niki kersane saged sae. Selain kualitas kerukunan, nggih napa nggih? Kualitas ati sing apik, kualitas ibadah sing apik niki ayo ditata kanthi tujuan sing apik. Iling awak dhewe nang donya tujuane napa? Ngibadah. Ngibadah kanggo sapa? Krana golek ridhanipun Gusti Allah. Nek jere Mas Banser nek ngibadah diniati hanya untuk Dia. Hanya Dia. Dia Allah Subhanahu wa ta'ala. Insyaallah nak niate apik karena golek ridane Gusti Allah, semua kualitas kita menjadi kualitas yang lebih baik. Kai lagu pecah 5.000. Wah. Pecah 5.000. Ayo Mbak Intan, ngantor apa dereng? Niki kangge noto ati kula jenengan apa-apa golek ridhanipun Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Bimbang ragu sementara malam mulai datang. Wargane Pak Lurah luar biasa. Ibarat bunga, aku takut banyak kembang yang indah. Aku tak mau patah-patah tangkaiku patah. Aku tak mau. Bimbang ragu sementara malam mulai datang. Hasratku ingin bercermin tapi cerminku pecah 1000, pecah 1000. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibadah kita semuanya hanya untuk mencari ridha Allah Subhanahu wa ta'ala. Bareng-bareng nggih, nyuwun sewu Dok. Nggih, sing nom-noman kok tak jak duet bareng-bareng. Soteng Mas. Hanya Dia. Hanya Dia yang ada di antara jantung hati.
para mama nyanyi dong. Allahumma sholli ala Muhammad. Kok atine tenan ibadah apa wae krana Gusti Allah. Ini requestnya teman-teman dari Banser. Sampai gagal fokus. Mantap, mantap. Mantap. Bimbang ragu sementara malam mulai datang. Hasratku ingin bercermin tapi cerminku pecah seribu. Pecah seribu. Atine galau, atine susah, akhirnya tengah wengi madhep nang Gusti Allah. Hanya Dia. Pak Lurah nggih ngonten, dadi lurah hanya Dia. Kula dadi mubalek hanya untuk Dia. Dadi banser ra usah sambat kesel, hanya untuk Dia. Nggih napa nggih? Niat urip sing manfaat golek ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu niki wingi dalu nggih, ndek dalu nggih acara Khatmil Quran TPQ Darul Ulum. Sing dados wali murid cobi ngacung. Sing murid putrane disalap teng mriki cobi ngacung. Siji neh, loro ndi neh, telu glintir, papat ndi neh. Dengan sedikitnya yang mengacungkan jari-jarinya niku menunjukkan bahwa sedikitnya putrane sing disalap TPQ nggih napa nggih? Kenging napa kok mboten disalap TPQ apa nang omah diulang dhewe? Nggih. Godak ngulang dhewe. Bu, wau kula pun matur teng jenengan nggih. Ayo anak-anake disangoni ilmu agama, dibekali ilmu agama, sebab niku sing bakal ndongakne kula jenengan benjing teng alam kubur. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Iling mboten siir saben malam Jumat? Iling napa mboten? Saben ahli kubur kanggo njaluk donga
wacan Quran najan lamun ora diki banjur bali mbrebes pilih bali mangku tangan sing ketangisan sinten Bu sing mulih ra didongakno karo anake niku tidak berlaku sing putra putrinipun disalap TPQ Darul Ulum nggih napa nggih lah kok saged nek sing putrane disalap teng TPQ Darul Ulum gelem ndongakno wong tuane sebab teng mriki putrane jenengan diwarai maca Quran sing tartil nggih napa nggih dididik dadi anak sing bekti karo wong tuwa insyaallah sing putrane jenengan salap TPQ jenengan salap pondok niku wong tuane ra usah nangis gerung-gerung tanpa orang tuanya minta wong tuane didongakno amin Allahumma lah nek sing anake ra didunungno agama ora dikekno TPQ Darul Ulum wong tuane nazadole nyebut Pak Bu mergo anake ora dunung agama nggih napa nggih niki nang donya ae ra dibimbing apa maneh nang akhirat ora bakal didongakno Bu monggo putra putri kula jenengan di ngajekno nggih kersane kula jenengan mboten dados tiyang ketun amin Allahumma dados sing putrane jenengan salat nang TPQ Darul Ulum insyaallah dadi wong bejo donyane penak dimulyakno benjing matine selalu didongakno lah sing ora duwe sangu salat ya sarang kading nggih napa nggih anake sekolahno umum ora didunungno agama kathah napa kathah sing mati model ngono kuwi bakal nelongso anak ra enek sing ndongano ora duwe sangu apa bar tilik omah balik nang kuburan karo nangis gerung malaikat takok kena apa Besti kok nangis Besti terus malaikat lah ra nangis piye wong anakku sing tak gedhekno anakku tak sekolahno anakku sampai tak ngentekno bondo kuwi ra gelem ndongakno Bu apa kopi ganggu wong tok kok ya mbok ya liwat kono rasah rene gawok aku perkara kanggo cah iki bangetan hanya hanya karena dia jamaah ngawasi kopi sak lengser. Allahumma sholli ala Muhammad. Lanjut genten liwat kene hanya untuk dia. Bu lah sing mati ra duwe sangu anake ra ndongakno balik nang kuburan karo nangis gerung kebacut aku mergawe rina wengi kanggo awakmu ngger sampai awakmu duwe lemah saarat-arat kuwi ya teko aku awakmu duwe omah magrong ya teko aku sampai awakmu dadi lurah kuwi ya sing mbok nggo jago kuwi ya warisan teko Bu lah kok kebangetan ger saiki dadi lurah sukses omahe gedhi-gedhi magrong kok lali ra ndongakno Bu niku tidak berlaku kangge jenengan sing putrane disalat teng TPQ Darul Ulum mangkane pentinge anake didunungno agama amin Allahumma makane Pak Lurah mumpung tasik sugeng mumpung tasik sempat mumpung tasik sehat sedekah saakeh-akeh nggih TPQ Darul Ulum diopeni sing diopeni apa termasuk ustad-ustate nggih napa nggih sing diopeni napa termasuk sarana prasarana nggih napa nggih tanpa dukungan Pak Lurah TPQ ini belum tentu bisa maju betul napa betul pokoknya ngger TPQ gak maju pokoknya Lurah TPQ maju ya mergo Pak Lurah tepuk tangan untuk Pak Lurah kita insyaallah mungkin Pak Lurah asal rezeki guru-guru TPQ ditumbasno seragam anyar amin Allahumma tak jalurno iki Allahumma sholli ala Muhammad
Seapan malih to Pak, jenengan badhe jagakno anak-anak iki kadang-kadang sailinge ndongakno wong tuwek. Apa maneh jenengan donyane akeh iso-iso digoyok-goyokan. Nggih napa nggih? Jenengan jagakno bojo wis dipek karo wong liya. Betul napa betul? Betul napa betul? Zaman cek dik biyen. Zaman cek nganten anyar ora petuk sedina rasane ora iso turu, ora doyan mangan diluk-diluk wis kangen suarane, kangen guyune sing bisa nyanding mung bisa nyawang riko hangson eman. Kayak lagu rancak sekali lagi untuk lagu terakhir ya. Ngantuk apa dereng? Tak kayak lagu rancak iki pisan kas iki. Ben ayem wong-wong sekar iki lho. Ora rugi nanggap sampean-sampean iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Wis kadung gawekno kopi iki ya kudu sing penak no operator ya Mas ya. Iso ta ora? Wis kadung tak promosikno nang ra godek sini aku. Iso ta ora? Allahumma sholli ala Muhammad. Ini menggambarkan zaman tresna-tresnane Pak Lurah karo Bu Lurah. Nggih. Sayang aku kangen padamu, kangen beneran hanya untuk kamu. Sayang aku cinta padamu, cinta beneran hanya kepadamu. Kangen suarane, kangen guyune sing bisa nyanding mung bisa nyawang riko hangson eman. Yo jaipongan, ngei jaipongan le ben podo seneng wong sekar iki. Bisa nyawang riko hangson eman. Alhamdulillah, terus mumpung cek sempet, mumpung tasih enten waktu, mumpung cek sehat, Pak Lurah sedekah sing akeh terutama kangge TPQ Darul Ulum. Alhamdulillah niku benjing dados lurah sing bejo Pak. Insyaallah nek jenengan kathah sedekah teng TPQ niki besok hisape ora angel-angel gampang. Lurah awakmu tak kei ceperan proyek mbok gopok kula nggih sedekah teng TPQ Darul Ulum langsung mlebu swarga. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sampun napa lanjut? Lanjut napa sampun? Bar gawene nang kai lagu rancak kono Mas nang nyanyi aku tak leren sik. Bakda niki Mahlul Qiyam terus donga bersama. Oke? Nah, ben dikai lagu siji kas karo Mas-mas dan Mbak E. Napa? 1 2 yen kangen ngomong kangen
rasa tukaran wae mbok di eman-eman hubungane uang sing tak tresnani ora payu kelompake kudung coklat ke sing nyanyi yen utang ngomong utang ra usah bulet wae bukae lagu apa ki sing rancak sing akeh jaipongane ngono lho ben seneng ngono ya wong kene iki senengane ngono apa lagu apa jenenge lagu jangan asem kecut sambal kemangi enake sambele najan lawuh tempe sing sehat lagu niku apa Caping Gunung kayak lagu sing akeh domplak jazz ngono ki ben ora enek sing ngantuk siap sluku batak ya oke Mbak Intan kasih lagu sluku batak ela elo sirama tak jentik oke cobi Mbak Intan bismillahirrahmanirrahim Romo menyang